budal. Sugeng siang ya pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Bayi. Aku liwat kene, Dek, kok dikancing Intan nusul. Menghadiri ulang tahun Diko ulang tahun. Wes aku timbang bingung pemirsa, tak kayak kado apa lah, tak angklopi ae pemirsa, tak kayak tulisan selamat ulang tahun. Nyusul gagage. Kemana mak malam ngenteni dirimu. Ya sebenarnya budal sik ya. Nusul lo ya, lawange kancing kabeh kok kene ya. Oke. Tak budal aku mbek Bunda. Ya. Ya. Ayo budal. Wes. Ayo. Arisan iya. Gak apa-apa. Intan gimana esok-esok ya ngomong ini. Bu ibu, guluku gatel bu. Sesok untuk arisan. Arisan gue sapa? Aku ngono gue mak jah jere. Mau mak jah yo urung. Iya, entuk. Ketok iya. Oh, berarti gatel kene. Iya. Iya, sampe jalan-jalan. Iya, ide lah wis do teko wong-wonge. Lah wong ape ning Jambi sesuk ki nang Mak Damis ngajak, Bu, benjang kalau jak teng Pati buah. Mak, kula mboten beto beras, mboten beto gula, mboten beto napa, kula angklop mawon nggih. Nggih. Buah berarti. Buah Ora amplop. angklop ya Dik ringkes. Ora. Engko pamane tuku beras apa-apa pamane yang bejaji zaman saiki 700. Nek dhuwit ringkes pamane ngono. Aku kan yo ngono gone Mak Dekku kan yo ngono. Ringkes dhuwit. Wih, ya apik-apik, Dik. Alah. Bi apike. Gue nek semarah soal wis nyampe iki. Lho kae wis teko kan lho. Intan mbah-mbah, Mak. Alah, wis macak wayu-wayu ngene. Assalamualaikum. Mas Diko, selamat ulang tahun Mas Diko. Coba Mbak, kosek ya. Mbak, lah ya tidak bisa diganggu gugat. Nggih, ya Allah Mbak. Saya umbah-umbah Mak. Salim cantik. Alah. Repai aku isen jere. Intan umbah-umbah Mama. Oke, wong tuwek-tuwek sak jemure Nggih. Mbah Mo. Jemure kabeh. Bu Mina. Lesu, matur suwun Lesu. Nggih, amit-amit. Walah, ayo. Mbak Wi. Mbak Sri. Halo, Gus. Halo. Aduh, Dek Arka. Alfa. Oh, ayo Dek sama dhuwur. Cara dimulai nggih, pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saling sabun kapal bapak kalau ibu sepuh dan yang kakak tukang dinarak pada video. Mak Eka sekalian enggak, Mak Eka sak keluarga pun enggak sajat-sajat. Nggih. Ataupun melalui dinten itu penang bangsa kemanapun dinten kemis paing dinten kalang dalu. Bismillah selamat tahun pun mengkubang kebian. Bismillah mai gamping lan pun nyipta sandang kawan sedo dalu dumugi dinten. Bismillah mai sajat pun Mak Eka sak keluarga pun nggih menika kaleres tanggalipun Diko. Tak mangke dipun keroi nyuwun slamet ingkang lujeng. Nggih menika dipun keroi bandaan butulen. Butu. Mugi-mugi separing menawa slamet lujeng mboten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Nggih. Bismillah tinepang saking sengkalanipun tinepak maring kabegjanipun. Bismillah menika dipun ngurmati guripun sepuh Diko ingkang krumakan lan boten krumakan. Kematen ugi dipun kula nyuwun slamet ingkang lujeng. Bismillah Diko nggih menika penginane seladi mriyang sak mangke sampun
segera waras dipun ulang tahun dipun sekseni mugi diparingono slamet wijing boten wonten arangan tunggal punapa-punapa. Sedaya para sahabatipun para nabi, para wali, para syuhada, para ulama lan para tabi'in sedaya. Sedaya pun wangsulan ingkang wijeng. Suka sak pengajengipun basuka sak pawingkingipun. Kula tanduk dirung pasti para bapak para ibu sedaya kakaturan pinarak wan ing mriki sedaya. Nggih. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil iyyaka na'budu wa Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin. Inna berahmatkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amin. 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 Intan. Amin. Amin. Sudah, ya Rabb. Amin. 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 Kap semanten kita saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Biryani made in Mas Diko. Dek, sampean nek Rojali iki nggih. Kok ben di nganu Dek Dewi ae. Dek Dewi iki. Dek. Intan dijugokno bundae ya. Intan dijugokno. Ndok. Sithik lagi biryani gaweane Mas Diko, Dek. Gaweane Mas Diko iki. Iwake wedhus. Iki Mas Diko iwak wedhus sing kuwi iki dijogo dianu laler. Lah. Sik. Nggih, telur. Kering. Wah. Nek ndekne biryani gak, Dek? Walek ya godhonge. Nek semangka. Ah. Mas Diko. Selamat ulang tahun Mas Diko ya. Aku sambil juga. Sambal. Iki acar, Dek. Mau sambalnya wedhus. Sambal. Acar. Wedhus. Acar. Iya. Intan. Iki Intan ini. Acar loh. Sampun. Wesnya. Nggih, makan bareng-bareng. Jangan lupa berdoa ya, Dok ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kering. Oh, kering. Iki lho ijeke nek kene. Saya tak jugokno.
Saya tak juga dong ijik. Bareng-bareng ben rame. Ben rame kok nya. Nya dia kan. Kalau minggir Bang engko nek selesai. Ya Allah, yo tan. Kalau minggir sih. Wis mbok usir. Briani sing kuwi rame koyo kerayaan pemirsa. Semana iki kok sedoke. Mek ape ngene lho, Bang. Nah, iki nasi. Halo Bunda. Briani tapi campur. Mbok campur. Iki made in Mas Diko. Briani Mas Diko. Wes iki Intan dijukukno. Ini udah. Tadi baca doa porong. Iya, Mak. Mbak kilo dah dijukukno dah. Campur. Piye ngomong apa piye bingung piye Intan piye tahun ngono iya nanti minta maja iya nasi kuning ngene iki acar iya iku acar Dok sing penasaran Briani monggo alon-alon toh Bu guru ngombe tak jukokno Bu sik tak jukokno ngombe iya tolong Dok iki Dok Mbak Dewi keseleken iki ketake gancet loro terima kasih Mbak Dewi keselek bon ya Plus lombok. piye toh Bu alon-alon noh Bu kuwi tumpuk loro alon-alon selek nggih iki Briani ya nasi Briani nasi Briani piye iki masuk keselek Langsung iya alon-alon wes tak mau saya pemirsa maaf Bismillahirrahmanirrahim orang ketok segori Bismillah Nek keluar pemirsa keluar rezekine ben luweh Marek Mak Pak Gulpur Musa. Alhamdulillah, Mak. enak Bu. Kan. Ya, lale pakai taka. Matur nuwun ya untuk berkatan Tan. Iya. Lek sun nggih. Ada lagi teko ki mang piye? Lagi datang. Iya dibawa kuwi berkate. Iya, nya kengko Mbak Ida. Nah, wes. Terima kasih, selamat ulang tahun ya Mas Diko. Amin. Doane langsung jelep muga-muga entuk bojo. To the point. Nggih, to the point pokoke. Ditulang. Acar mentah pemirsa nggih. Kayak timun, wortel, terus nanas Yudi Dewi ya. Timun, wortel, nanas, irisan lombok jempling, terus gula, sedikit garam sama cuka. Wis jos iki. Terus irisan bawang merah. Mbek lombok wis mari sedep. Lho, Sampeyan duwe kresek teh Salim Tan, salim.
Mbah Lam mbek datang lho. Iya, memang. Yes. Mbah Lam ya Allah. Nyanyi bakal layar ayo. Perahu-perahu layar apa perahu-perahu apa lagune iki minumane nggih pemirsa. Cincau susu. Saya pengen pamit ya. Ya. Alhamdulillah. Apa? Kok ngene sampean kuwi sajane sing iki. Ngene iki jenenge Big Roy. Big Roy? Iki? Jenisnya beda mbek nggonku, Dek. Iya, iki nggonku dadi ijo iki. Enek Big Papa. Big Roy, Big Papa, Big Boss. Untuk berkate pemirsa iki nggo Mbak Indah ya pemirsa iki. Sing aku kan wis. Iya. Wis pulang dulu nggih pemirsa. Intan wis ngetitir. Wis iki beda, aku mbak Bunda Dewi beda dewi. Hadiahnya langsung amplopan saja ya Bunda ya. Jadi kan ku Mas Diko ben iso tuku dhewe apa ngono kan bingung pemirsa tak tukokno apa. Iya, omahe wis dadi kae. Lho. Romahe sebelah sana lho pemirsa. Omahe sapa jenenge Bu Minah? Il. Oh, iki Pak Silo kerja di situ pemirsa. Dapat berkat selamat ulang tahun Mas Diko. Sehat selalu, panjang umur. Moga-moga paringi rezeki sing lancar, berkah barokah. Ayo ngono Dik ya. Amin. Yes. Karek ngenteni Ninoy. Jarene perene jek pe mam berkat. Pe mamanu, Dek. Aku pe mam bakso sik. Iya lah. Tolong kasih nama Mama Susi ya. Kuwi mau titipane Mak. Titipane Mak Malam untuk Mama Susi. Iki sing nggo Mbak Indah. Tak delikne ning kene, kok nek teko ben direview. Terus dapat acar ya pemirsa. Terus ini berkatane. Yes, terima kasih. Wes tak entenane iki tak tutupane pemirsa, gak tutupi iki lho. Lalere iki do teng klumbruk. Iki jane tutupe tutup gelas wae ya. Aku ketok ndek tutup gelas apa ora ya pemirsa ya. Ketok iki duwe tutup gelas apa ora iki? Wih, ada ya. Alhamdulillah duwe. Apa tadutan? wis. Bu kasih nama Mas Susi. Ya. Iya, terima kasih ya. Acar. Iki berkate. Wes. Ngene esuk ben aku nek ulang tahun gawekno berkatan ngono kuwi terus sama es ngono kuwi. Dimaem bareng-bareng ambek keluarga ngono ya, Nduk ya. Ngono kuwi terus kok aku mbok hadiah ya peh, Bu. Lah Intan pengen apa? Aku ngono. Nanti tuh kok lambi kok kelambiku sakeh tuh. Lah ya baju ya aku wis akeh, Ibu. Terus apa neh? Apa neh? Apa itu? Ya sekarek sok ya Nduk ya dipikir ambek mlaku ya Nduk ya. Gak usah dipikir saiki marai mumet. Engko kirane atine pengen jelek iki langge insyaallah engko budal apa. Aku pengen ulang tahunku mbok hadiahi jalan-jalan, Bu. Nah, jalan-jalan ning pantai. Apa-apa, apa ngajak makan-makan kok terus sampai tumbasno ini. Kok dipikir alon-alon wong ijek sok September kok ya. Aja sentak-sentuk ngono, Nduk. Adek kaya iku lho apa jenenge? Doro mangan pari, notoli pari, centuk-centuk ngono. Oke, nanti dilanjut. Kan karaokenan ya pemirsa dijak mulai gelem dan Mbak Indah ijek bertemu dengan saudaranya nggih pemirsa. Iki tak tutup dulu. Demikian nggih pemirsa cerita hari ini. Cerita tentang Mas Diko ulang tahun. Selamat ulang tahun ya Mas Diko, semoga panjang umur sehat selalu. Jadi waktu kecil gue Mas Diko itu teman bermain Mbak Indah, jenenge dulur ngantek wong-wong ngene. Ndek biyen gerak Diko ambek Indah ning Desa Ngadu kene iki angger acara 17 Agustus mesti serentak kompak nggawe acara
Mas Diko karo Mbak Indah sing dadi pembawa acara terus membawakan berbagai ngono lho kolaborasi sing unik iso saut-sautan ngono ning dhuwur panggung. Kan wis punya cerita sendiri-sendiri Mas Diko ning Bali, Mbak Indah juga sudah punya kehidupan yang bahagia bersama keluarga. Jadi wong-wong kadang emang ketemu walah teman semasa kecil ketemu meneh ya Mbak Yu Mbah Wai, Mak Malem, Mak Pani, Mbah Lam. Nggih sakniki Mas Diko nggih mpun teng Bali, sing Mbak Indah nggih mpun teng Merah nderek suamine ngono. Wes semoga sehat selalu Mas Diko, panjang umur. Dadi jek sedulur pemirsa. Ibuke Mak Malem, ibuke Diko kuwi, ibuke Mak Malem kuwi adike bapake Mbah Yi. Wes doa terbaik untuk jenengan semua. Kami pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.